pasang kape. Ayo, kue wes. Kau buka kartu rong ewu. Lu. Rong ewu, ya, lu. Iki mbok iki karo pitu iki iki. Si motor. Apa?
aku dong tak duke kata ku selamat langsung lonyok ae tak selamat ae lonyok ae selamat ku tak gebrak ini sak iki pe. Ya apa kowe mbak karepmu mbak sing bener mbak iki wis panas kabeh iki mbak ya se pagi yo kok tak pagi wae pagi yo ora wis wis kantong ae yo mbak pakai iki yo cek sakono to ha boyo ditung kok pas mat itu enggak pas itu mat eh udah wes pas ya wes no. Tengah samping nyotek gatel nyotek wes gue barak nangin nama kata nuan masak nama apa wes tak mat tak mat tak ceki mau mat gak buka telung ewu mbak petang ewu nih telung ewu melu petang ewu 5000 sisan oh 5000 oke modar kono modar pantai alas wong sok petune wis nyerah piro dul wis nyerah nyerah piro dul kok nyerah kedur iki 2000 wong nyerah iki wong loro iki 2000 kon piro bolu pantai pitu wah angkre ya kondisi mbah kondisi mbah keras ngene iki mbah critane mbah kondisi mbah piye lah kabeh lek ngene iki tengah endi sing lote mbah sampe kok mrono kabeh dhuwit mbah sapa sing durung iku iya mbak, duit ini mbak ngomong aja cocoknya duitnya kurang itu ngomong aja cocoknya aku ya aku yorong kan ngomong aja cocoknya mbak tuli, gawek perkoroan tuli ngepot lepuk ini aja mbak cetek tak potong mbak iki harus dipotong lho duit mbak sentang amet pahit golek duit ini lho pahit ngelah ngel kok bisa isonnya pahit rong ewu gak buka kartu halo orang telu tengah saya buai numbang mati pulak dari ini buai kacau duit lah ayo tur nggak boleh limang ewu yo limang ewu kurang rong ewu utang rong ewu gue piye mat utang selamat kowe iki gedhe ya aku pintu mati lah ngene ta Pak pintu mati aku tak utangi 2000 ya kon bayarku selamat iki menang iya melu lama kan dek dompet kudu dibuka melu lama kan dek iyo mobil lur aja tegang kok ngaceng sik meneng lek padha lek padha kiune dadi kok piye iki critane kok kiloro ah kok kiloro kok piye karepe wong loro kok kiloro ternyata itu contoh sih loro bala balae iki yo kene yo kok kiloro aku amit sih yo jadi kabeh kertu tak hitung yo hitung iki enek sing ora beres yo kok iso mbah kok iso yo ini iki main duit itu main godong. Iya iya Pak. Ya kan nanti Pak. Kertu kabeh piro? 21. Nah. Nek pabrik gawe 21. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 20. Eh? Kok 20 iki piye? Hitung ngerti Pak, hitung ngerti lho. 3 4 5. Bisa ngitung. Selamat kok ngitung baru Pak. Loro orang ta. Songo. Nah, kayak selamat ibu itu. Loro iki mah. Loro tanganmu, Mbak. Tanganmu nengah. Loro kan bisa. Loro, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kok ae lu uji oke peh. Songo, 10. 10. 11, 12, 13. Pas lu ikut pas. Iki neng nyate kartu. Mana neng? Iki wis pas ono dikur. Sing kroso e sapa wis nang kene. Mas iki. Iki panas. Aku menang soale. Tapi ora apa-apa, penting kartu aja ilang ngono. Iya kan? Iya api iku. Api memang.
Kan api nih ngono, Pak. Gue bayar deh, ojo mek ngomong ae. Asin, Pak. Mbak tak seteng gue nganggo jenggot gue. Sabar ae, Pak. Mat, nang mat bayaran gue, Mat. Gak buka waktu 3000. Meru. Mbak ele wedi ya, Mat. Sopo? Melu. Melo. Ampun tak buka. Melu sopo? 3000. 3000. Cuk. Papat nyerah. Ini setunggal ngene piye? Papat nyerah aku nang tengah. Ya kok iso ngono ya, Kang. Melo ora le, saya lu. Wes, kanan dul. Tengah itu. Majukno ketemu dul. Dirat dul. Weh, iyo, double-double awakmu dul. Ya, aku boleh pancingan sewu, Mbak. Malah keran itu boleh. Orang ini yang gelem, Kak. Tengah, boleh pancingan. Samping. Orang ini yang melet. Lo. Jualan. Belum pulang. Ayo, Teh, Le. Nggak lagi pulang aku. Bawa mau nelpon. Yo. Yo. Aduh, kok lu kabeh? Sing tenan lho sing ngetek ngono. Bojomu apa mbokmu, Mat? Iki sapa sing urung ndelok iki? Aku wis kabeh. Ora ana sing anu wae, urung buka kartune 5000. Sik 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 Mbah, sik Mbah. Aku wis ngono. Lho wis dulangi neh. Dulangi meneh. Lagi neh sapa sing dulangi meneh? Dulangi neh. Kowe to ya sik. Aku tek dhisik ngene. Aku sik dhewe lho. Dulangi wis aku saiki sing nompok yo. Ya ora tompok. Oh, kok sing durung ngene. Kowe terakhir terus sok jarene. Lambe muleh kok tak setek sisan. Lah. Yo kaya entuk aku re. Iki payange langel. Sik tak potong meneh Mbah wis Mbah. Gara-gara salah sang kena telepon. Mbok iki. Jarke ngono ae wong loro kita. Wong loro? Iyalah. Berarti kok tambahi meneh. Enggak buka kartu ya. Enggak buka kartu 2000. Iya. Aduh. Tengah 3000. Enggak wani. Wani. Berarti tengah aku ambek 4 tok ya. Iya. Ini jelas pangan aku. Piro, Mbak? Itu. Aikum ku aikum Mbak yo. Iya tambah ya iku wong loro. Kok wong loro tok yo. Deal. Samping tengah. Aduh, siji, loro. Aduh, tambah iki. Tambah 1000. Tambah 1000. Iya. Wong loro. Tahan gum tambah 1000. 2000 lah Mbak. Wis, masak. Masak wong loro tambah 1000. Ayo Mat, potong Mat. Mandi mau potongan Mat. Untuk manjur aku tak udut udut Mbak cuma ini Mbak duit apa itu oleh ibu tapi usah ya udut ayo ibu teh ya wes wes nanti udut teh ayo selamat ibu Mbak hati-hati lho Mbak weh lek dia cum duit ya hati men ya ini kan tunai ya Mbak beh siji itu kalau kayak gitu ya aku ini uang loro piye karo teman tengah Mbak apa pitune mau aku kok ora dikei Mbak karena kopi piye
Mutar. Telung ewu mat melok. Wis ngerti. Oh, wong loro ya. Boleh koyo ngono lho, Mbah. Padha pitune pula. Padha pitune. Duk Om Dun, pola kosong. Oh, ora ana HP. Malah. Siap. Koe Dun. Lumbar, lumbar. Belengkap, belengkap. Oh, si. Mbah, iki kurang iki. Kurang dikocok. Mbah. Tengah, tambah telung ewu, Mbah. Duh, ya apa ngene iki? Duit nambah kabeh sur kenyok. Pasaranmu ndi, Mbah? Potongane, Mbah. Alah, mau dipotong, potong meneh karo piye? Pasanganmu lendi, Le? Iya, sehane Le, ndang Le, perkara iki. Bekali dari duit saya duwe, Mbah. Aduh. Kremu, kremu. Duh, kok ngono? Iki lain. Oh, lain. Itu juga gini, Mas. Jangan ragilum gak ada selama. Ojo. Nge wae. Nge wae. Buat kartu, wes. Mati bisa. Duh, mati bisa, Mbak. Kok pas ngene? Wes, melu-melu selamat, ngepas. 5.000 ya? 5.000. Apa nih? Tengah. Ya, karepmu. Ya. Karepmu. Teman mana? Iya. Wih, wani ora. 5.000 Mbah. Iya cepet. Ah wis. Selamat melok. Wong telu. Buka. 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 Para telu. Menang nang yo. Nang kene. Aduh, wis makonon baru iki narik. Baru iki narik ya. Pego rasane Mbah, mbok an Mbah nang mau koyo e sikok loro an nang lah. Tapi kowe mau garo-garo ndas pe, duwemu teh apa? Oh, selamat gak rontek duit. Selamat iki. Disadak tenan mau biaya yuk, rame-rame yuk. Meneng-meneng. Wah, sembahy terus bayar itu. Sembahy. Kebanyakan kayak. Penjelas yang bener mat. Amit, pantek. Oh, metu kata-kata. Kini, saya menang. Mbak, kota ngewu mbak. Kau tak buka lah. Kota ngewu mbak. Orang urus. Orang, wedi mbak. Orang ngewu. Ayo, piro? Kak melo aku tengah. Sewu. Sewu melo. Wes. 4 5. Ayo songo telu apa? Dipikir. Wes songo wes dipikir. Di rapur. Duwe nang gone Mbah ambek dul kenyep kabeh. Yo. Duwe 7 pancen dul kenyep. Aduh, ini duitku terakhir ini. Sapa kurang? Kali ini dong. Sapa sih ngadu? Wes kafe itu mbak. Loh? Iya konor kan? Iya wes gini mau. Dia lele. Oh lewan. Tule gak berkoro. Tule gue berkoro hai. Loh mbak. Buka, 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 buka. Dele mbak. Iku duduk warisan kertu iku mbak. Aduh. Aduh. Dulu kenyo. Dulu kenyo dulu. Duitku kare iki. Kertuku gak tak buka. 6.000. Ah, yo, Mbak. 6.000. Wes. Kuwe. Ku kartu mah yo aku. Sewu. Sewu. 5.000, Mat. 5.000 melu. Selamat ramai lu yo. 5.000. Mbak, aku tak ngutang 5.000. Heh? Ngutang 5.000, aku orang melok tengah. Kok saya menang sih, ini baru tak utangin gue? Iya, Dur, ngejelang 5.000. Oh, iya. Ini duit terakhir soalnya. Eman, Dur. Iya. Ah. Bukan. Amet. Dur, lah kok malah amet? Apa ini? Modar kono liane.